Warung Bathokan. Warunge Anah isih sepi wektu aku dolan mrono. Warung sing dodol wedang kopi sing biasane rame bocah nom-noman lan wong sing padha wedangan. Wedang kopi, teh utawa wedang jahe sing dikancani pacitan pisang goreng, jadah, wajik, tempe goreng, lan tahu asin panganan khas ing desaku. Dengaren sepi nah. Pitakonku karo mapakake bokong ana dingklik dawa ing sakngarepe meja isi jajanan. Tanggal tuwa mbok menawa, Mas. Wangsulane Anah. Kopi napa wedang jahe, Mas? Kopi manis sing rada kenthel. Aku mangsuli. Kok gasik to? Kok ngendi ki mau? Kok ngomah wae, suntuk sedina muput gawean sak tekruk. Mulakno ndang golek rewang ben ra sepi ning omah. Karepe ngono iya wae. Ning kaya aku pegawe cilik nang kelurahan, angel sing gelem. Angel sing gelem apa sing golek akeh sarate? Kandhane Anah karo nyeleh gelas isi wedang kopi isih kemebul. Sarate ora aneh-aneh kok. Anggere gelem dadi bojone PNS sing bayare ora akeh. Wangsulanku karo njupuk pisang goreng. Digolekke po? Walah, awakmu arep dadi dandan yo? Wong nganti saiki awakmu yo isih legan ngono lho. Debatku. Apa yen isih legan ora oleh dadi dandan? Timbang golekke uwong kan enak golek dhewe. Lagi arep kojah dilalah pating grubyuk. Nom-noman kampungku padha teka ing warunge Anah sing jeneng komplite Amanah, anake Pak Bayan Ngatiran. Wah, Mas Icuk wis dadi penglaris. Cluluke Dirman, anake Pak Kartomur. Ora ngrasakake sedina muput ora bisa mingset saka kelurahan. Akeh gawean ya, Mas. Mahfud tukang jahit melu nrambul. Iya, ngadepi lomba dukuh sak kecamatan kanggo peringatan kemerdekaan RI. Nganggo golek dana ora? Tak kira iya, kan iku bagiane kerja Karang Taruna. Kerja lagi. Ngono Herman Ganol nyambungi. Teneh piye yen ora mbok tulungi? Beres, Bos, siap dikerjakan. Jawabe nom-noman kuwi. Nunggu dawuh saka Pak Lurah. Jawabku. Regeng bengi kuwi ana warunge Anah. Bocah nom-noman padha pating cruwet ngrembug bab werna-werna. Saka ngrembug reregan sekolahan nganti ngrembug angele golek penggawean. Ora rinoso wengine saya tuwa lan ngarepake jam 11 bengi padha bubar. Aku mulih ijen tekan ngomah mlebu pawikan, wisuh lan wudu, banjur mlebu kamar salat wengi. Bubar salat langsung gletak kesirep nganti esuk. Budal nyang kantor kelurahan, motor Shogun tak lakokake alon-alon, nyiras nglaras hawa esuk. Tekan dalan pertelon, ketemu Anah, nggawa blanjan benteot. Bubar blonjo Anah? Aku takon. Iya Mas, arep ngantor. Iya, ayo tak gonceng, bendang tekan omahmu. Ora ana sing nesu mengko. Hambumu, sing ngerti rak ya awakmu.
Anah mung meneng langsung nyingklak jog mburi karo nggawa belanjane. Disuwiti Karjo, aku ra melu. Dasar Karjo bocah rada tranyaan. Belanjamu kok akeh Anah, kadingaren. Entuk pesenan jajan saka Pak Carik Warno. Ewuh apa Carik Warno? Jarene ngunduh arisan karo pengajian. Iya po? Yen pengajian biasane aku diundang. Paling ditibakake nang kelurahan. Asik tenan. Esuk-esuk boncengake prawan ayu anake Bayan Ngatiran. Lan ora ngira wis tekan omahe Pak Bayan Ngatiran. Motor tak enggokake mlebu plataran ombo omahe Anah. Kok dengaren bareng karo Nak Icuk kowe nah? Pak Bayan Ngatiran nakoni Amanah nalika ketemu ana omahe. Mas Icuk ketemu aku ana pertelon cedhake tokone Bah Menco. Terus mbok jaluki gonceng ngono apa? Oh, mboten kok, Pak. Kula sing ngejak. Lah wong ketingale Dik Anah gawane kathah. Aku mangsuli. Badhe terus dateng kantor Nak Icuk? Inggih, badhe diutus Pak Lurah dateng kantor kecamatan ndugekaken serat permohonan sertifikat tanah. Sareng mawon yen ngaten Nak Icuk. Lah monggo kula boncengke pindah. Nggih, ngoten nggih sae tinimbang nggawa motor dhewe. Sidane aku boncengake Pak Bayan nganti tekan kelurahan. Tekan kelurahan wis dipapak karo Kang Bejan sing dadi pesuruh kantor kelurahan. Ampun ditenggo kalian Pak Lurah lho Mas, kandhane. Nggih tak langsung sowan. Tekan bareng aku sowan wis dicepaki gawean. Sak tumpuk map sing isine surat-surat kanggo kecamatan wis ditata rapi. Mung keri nyangking wae. Bali saka kecamatan wis awan, tur awak rasane rada kesel. Mula aku ora bali ngantor, nanging terus mulih. Ana kiriman jajan, Mas. Kandhane Anik, adikku sing ragil. Kiriman kok sapa? Saka Mbak Anah. Jawabe karo beda. Wis mbok icipi durung? Biasane kowe sing tukang ngicipi. Wis, enak tenan. Apane? Yo jajane Kang Mas. Kandhane karo melayu mlebu. Bengine bubar isak tak perlokake dolan yang warunge Anah. Kebeneran warunge lagi sepi. Dadi aku bisa jagongan karo Anah tanpa ana sing ganggu. Matur nuwun yo Anah kirimane jajan. Aku kondo nalika tekan warunge Anah. Jajan desa Mas, ora pati enak. Sopo sing kondo? Aku sing kondo. Enak kok nganti entek gusis. Sayang ora karo kopine pisan. Idih, ngenyek yo. Tenanan kok. Omong-omong, piye sing arep dadi dandan si Dora? Aku baleni takon. Gelem Mas, tak golekake. Ngono kandhane Anah karo nyeleh wedang kopi ana ngarepku. Gelem, apa maneh yen sing maju dandane. Amanah meneng wae ming ndingkluk karo dolanan driji. Piye an, gelem? Mas Icu ora isin utawa gelo yen besok dadi bojomu. Ora, wong wis tak niati. Gelem yo ngancani uripku. Yen Mas Icu ngersakake, aku manut wae.
Lega rasane ati lanang iki krungu jawabane amanah mau. Langit katon asri ing wengi kuwi. Lintang-lintang padha sumunar, padha kaya padange atiku nalika iku. Warung bathokan, warung wedang panggonane kumpul bocah nom-noman. Ing warung bathokan iku aku nemu jodoh sing bakal ngancani aku mlaku ana jagating bebrayan sing bakal tumeka. Muga-muga Gusti ngejabahi apa kang dadi panjangkaku. Amin.